بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. ذكر عرض النبي أتاوي إكي إكونوتر ule mentokno Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nafsahu ing awake Kanjeng Nabi awake dipentokno ditawarno alal qabaili ing atase pira-pira kabilah wa bai'atil ansari lan nutur bi'ati sahabat ansar lahu maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bantaran sidik ya. Wa aradan nabiyyu nafsahu ala qabilatin qabilatin liyahsula iwa'uhu min ba'dihim yuballighu risalatallahi fa kullun yanzahu wa aradan min ta'akan sawa'an nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nafsahu ing awake Kanjeng Nabi ala qabilatin qabilatin ing atase qabilah-qabilah ayo sapa sing gelem ngongsekno Kanjeng Nabi liyasula supaya hasil apa iwa uhu ngongsekaken Kanjeng Nabi min ba'dihim saking setengah iku ahlil qabail qabilah yuballighu halai nyampeaken Kanjeng Nabi risalatallahi ing risalah Allah Subhanahu wa taala. Fagullun mongko utawi sekabehane kabilah iku yen zahu iku ngrusak ilaahi maring kullun asyaitanu sapa setan. Hatta yu'ridu sehingga minggu sapa mau ahlul qabail atau kabilah-kabilah. Angkaulihi sangking dawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yahza'u lan gekuyu sapa ahlul qabail wa yarfudu lan padha buang ahlul qabail hatta atakhallahu lil ansari fastabaqu lil khairi bi ikhtiyari fa yuslimul wahidu minhum yuslimu bihi jami'u ahlihi faruhimu lagi ya sitan nau zamanian lada aqobatin da'ahumu ilal huda fa amanu billahi thumma raja'u liqaumihim yad'unahum fasami'u insyaallah ilaihim hatta atah Allah sehingga nyiapakan sabah Allah ay hatta hayya'a wa qaddara sabu Allah lil ansari maring sahabat ansar. Maksudipun ngeten. Jadi setelah wafat Sayyidah Khadijah wa Abi Talib Kanjeng Nabi kan nambah nemen uli disakiti tiang kafir. Akhirnya Kanjeng Nabi menawarkan sapa sing iso nglindungi lan Kanjeng Nabi nawarno teng dakwai Kanjeng Nabi nyampe no risalah sayang Allah Subhanahu wa taala. Tapi tanggapane tiang-tiang sing ditawari niki boten sae sama sekali. Nambah ora gelem ngrungokno teng dawuh Kanjeng Nabi. Nambah geguyu kiyambake. Nggih paham ya? Alhamdulillah tapi akhiripun sahabat Ansor sing siap. Siap bila teng Kanjeng Nabi iman kalih Kanjeng Nabi. Jadi iki gak gelem sing gelem nambah tiang tebih yaiku wong-wong sing mangken teng ini Al-Madinatil Munawwarah. Coba jeng ya. Sing kiwa teng ngene Kanjeng Nabi ora gelem. Qabail Al-Arab sing nang sekitar Mekkah lan wong Mekkah ora gelem.
Oh Mekah yang masuk Islam kena hitung terici. Padahal cara perjalanan dakwah sudah berapa tahun ini. Wingi Kanjeng Nabi dipun isra'aken atau napa napa disrana. Wingi dipun terangaken tengene tahun ketujuh dari bi bisa. Berarti maknane kan mun pitung pitung tahun. Tersesidik. Nambah sing purun tiang tebih. Begitu juga wong ngaji nggih ngoten, Cak. Wong nyampe no tengene ngaji, tengene ilmu, niku biasanya kiwa tengene gak gelem, tapi sing gelem justru tiang tepi. Iku rata-rata kok. Teng pesantren ngoten. Teng sarang niku tiang sarang ini gak nese mondok. Penggawean yang golek iwak. Iya, bengak-bengok ngoten sira karo-karuan. Nek sekadung tukaran antara sing wedok krungu ku pondok, pisu-pisuan. Nyebut no barang-barang sing jeruan niku wis ora karo-karuan. Nggih, nek saran ki urung tau ruh. Muisoi mau nomor siji mantep tenan, Jon. Kan biasanya sing lanang ning laut, lanang laut, kadang sing wedoki dileboni wong lanang liya ngoten wis biasa. Ya Allah. Mun ya. Jadi sing mondok mboten wonten sing ngaji. Ya ana no, mungkin siji atau loro ngoten niku tok kaya nang ngene. Pondok-pondok ngoten kabeh. Wong adoh, wong adoh. Jadi ketika wonten kesaenan dipun tawaraken, niku biasanya sing nampi tiang tepih. Bahkan tim mriki Kanjeng Nabi nampi napa? Hijrah ilal Madinatil Munawwarah. Lane Imam Syafi'i nganjuraken wong niku kengken pindah kengken hijrah nggih. Kersane mboten kados banyu ingkang tengok-tengok. Banyu nak tengok-tengok mboten jalan niku biasanya owah. Tapi nak jalan atau mili insyaallah makin mboten rubah begitu. Nah, oleh biyen jam. Rata-rata para ulama niki napa hijrah. Imam Syafi'i niku kelahiran di kula takok. Ah, fi Gaza ini melu Palestina. Akhiri pun Imam Syafi'i fi talabil ilm rehlah juga bunti-bunti. Sing terakhir Imam Syafi'i manggil Mesir sampai kapundut. Nah, betul wonten teng griyane medal ya. Rata-rata begitu jeng ulama-ulama. Wallah alam. Terus akhirnya fastabagu. Anak jeng Taufik hilang Taufik. Hah? Nanti jangan sampai tak takut masalah mobil. Lu mau ngaji, mau sholat nanti ini tahu-tahu hilang. Hah? Kalau ijo yang sakit temu nih, Liza mana? Ah, Taufik Jun. Nih jeding. Fastabaku mongko disi-disian sopo al ansor. Lil khairi maring kebagusan bi ikhtiyarin kelawan ikhtiar milih. Artinya orang no paksaan sama sekali. Fa yuslimu mongko manjing Islam sobo al wahidu wong suici minhu minal ansor. Akhiripun setelah si tok-tok sing masuk Islam, keluargane melu kabeh bihi jami'u ahlihi. Yuslimu Islam bihi sebab Islami al wahid sabo jami'u ahli sekabene keluargane al-wahid. Cibya. Obamane mazad di keluargane ini Islam sih. Langsung keluargane melu Islam. Akhire faruhimu mongko diwelasi sabo al-ansar. Laqiya sittan aw thamaniyan lada aqobatin da'ahumu ilal huda. Fa'amanu billahi thumma raja'u. Likaulihim yad'unahum fasami'u. Sing kula herani nadzamane ki anu jo. Nadzamna kejadian kanthi runtut, tapi kok iso pas-pas kan iki omongan urut ngono jo. Omongan urut jalan iki. Lagi ya ketemu Kanjeng Nabi sitan ing wong 6 au 8 atau 8. Lada akobatin ing dalam sandingi akobah. Akobah teng pundi niki teng mi
Mina. Aqabah niku maknane apa? Saat ereng-erenge gunung. Nah, jadi pertemuan teng mriku. Mulane sakniki wonten jamroh setunggal, sini jamrotul Aqabah kramten pas tenggene napa? Ereng-erenge gunung. Gandeng niki gunung niki sing dibalang jamrotul Aqabah. Kanjeng Nabi ketemu kali wong-wong Ansar teng mriku wonten tiang 6 atau tiang 8. Akhirnya karo kanjeng Nabi dijak da'ahum ngejak kanjeng Nabi ing sitan autsamanian ilal huda maring pituduh fa amanu mongko iman sapa sitan autsamanian billahi kelawan Allah taala. Akhirnya wong nem niki dijak karo kanjeng Nabi menyang iman nggih purun. Ah mulane kita dalam nasyruddin wa nasyrul ilm labudda minad da'wah, harus ngejak. Orang kok nunggu tapi kudu ngejak. Nah nunggu ini sing ditunggu kadang gak perasaan begitu, ya wes kita ngejak. Kayak ngejak ngaji nak tonggomu, ngejak sholat, ngejak ibadah ini memang jengene dakwah. Dakwah orang kok ngene nak ono santri ya tak ulang orang ya wes lillahi ta'ala. Itu bukan pengertiannya dakwah. Dakwah itu ngejak gak apa-apa. Ana wong gremeng ente wong kok golek murid, golek bukan golek murid, ngejak ke apian. Paham apa enggak? Jadi nek ana karaokean, ayo melaku. Semangat gak ana wong gunem. Tapi ayo ngaji gremeng gitu. Nah, niki jenenge dakwah. Dakwah niku kudu ngejak. Wailun lil ulama. Piye kok, Jon? Wailun lil alim alladhi la yufaqihu jiranahu atau fi wal hasil wong alim sing mboten purun. Sing mboten purun apa? Ngajari teng keluargane diancam lahu wailun. Faham ya? La tonggo sing mboten purun. Mboten purun apa? Ngaji niku nggih diancam wail. Oh mawon. Kanjeng Nabi khutbah teng setunggalipun wekdal. Jare kanjeng Nabi ngeten. Ma balu aqwamin la yufaqihuna jiranahum wa la yuallimunahum wala yufattinunahum wala ya'murunahum wala yanhaunahum. Apa karepe wong-wong sing ora gelem mahamno babagan agama tenggene tangga-tanggane lan ora gelem mulang. Ngoten dilono. Sitae wa ma balu aqwamin la yata'allamuna min jiranihim wala yatafaqahuna wala yatafattanun. Apa wong-wong iku ora gelem ngaji karo tanggane, gak gelem tafaqquh fiddin. Jadi sing gak gelem ngurui dipun celo. Tangga sing gak gelem ngaji nggih dicelo. Nampak wonten ancaman wallahi la yu'allimanna qaumun jiranahum wa yufaqihunahum wa yufattinunahum wa ya'murunahum wa yanhaunahum wa la yata'allamanna qaumun min jiranihim wa yatafaqahuna wa yatafattanuna aw la u'ajilannahumul uqubata fid dunya. Ah niki jon. Jadi pilihan jon. Kon milih salah siji ne perkara loro. Imam ngajar sing ulama sing tanggane ulama imam belajar atawa ana ora gelem ngajar gak gelem belajar tiga i uquba fid dunya qabla al akhirah. Nah niki telon medeni mboten. Jadi bagi haula yang punya ilmu gak gelem ngajar iku untuk yang kedua la u'ajilannahumul uqubata fid dunya. Begitu juga haula aljahilun sing dadi tanggane ulama kok gak gelem ngaji piye la u'ajilannahumul uqubata fid dunya.
Jadi kudu sering memahami tinggini kewajibannya dewi-dewi ngerti hake. Sing nisbatnya ka iso kudu ngaji, sing nisbatnya duwe ilmu kudu ngejak ngaji. Ini mestinya seperti itu. Walaupun wonten tembung napa dak dakwah. Akhiripun dijak karo kanjeng Nabi fa amanu billah. Mongko iman sapa sitan au samanian. Aja turu aja. Wong ngrungokno sare kanjeng Nabi kok turu. Pantes mboten? Mboten pantes ya nak. Ngono apa ngono. Aja turu lem. Fa amanu mongko iman situn au samanin billahi kelawan Allah. Dijak iman to. Kowe juga begitu jek nak pulang. Ayo kan mondok karo aku ngaji lek ngono. Meneng e nambah kaosan sepeda motoran ngalor ngidul. Sing roh lho mripate melu sepeten. Iki mondokno endi? Aduh kiamat berarti cah pondok. Ora ono Pak Ida di pondok 10 tahun. Mulih penggawean apa zaman? Mancing. Fa amanu billah. Lha apa nak pancen mondok hasil mancing tok atau nang omah gak semondok. Summa raja'u mongko kari-kari bali. Sapa sitan au samanian likaumihim maring kaum sitan au samanian yad'unahum hale aja-aja sapa sitan au samanian engko modele ngaten ketika 6 atau 8 niki pun Islam pulang teng daerahe dia mboten meneng tapi genti ngejak lah itu juga begitu. Nanti pulang dari pondok rainan atau pulang wis boyong ya kudu ngejak yad'unahum ya rabi'i ya yad'unahum khususnya teng keluargane se bu timbang teng omah nganggur bu saniki monggo mondok malih sareng kula lha ya gitu ya rabi'i ya iki sing ini dakwah bukan dakwah mbok manani tidak sawah ini mulai terus dakwah nok sawah e penggaweane tek ngidek sawah iki gak usah ngaji ente. Lane kowe nampak perainan ngene tetep tak isi ngaji yang ngeten iki, Jong. Kewajiban kita jenengan iki putra apa jenengan Pak Tonggo iki. Termasuk jus minal ahli dadi niki. Nggih napa ten? Iki termasuk sebagian keluarga setelah. Mazan nganggo dolanan bendang leren aku. Ala liqaumihim yad'unahum. Akhire purun napa mboten sing dijak. Fasami'u monggo padha krungu sapa kaum. Podo krungu artine podo nu. Mulane wonten bahasa sam'an wa ta'atan. Sam'an wa ta'atan kok nalikane ditawari rabi tok liyane gak gelem. Hatta fashal islamu. Barang wong Ansor pun masuk Islam. Dan keluarga-keluargane melu Islam. Kaume melu Islam. Ora ngoten kanjeng. Dingendikaken. Wau. Fayuslimul wahidu minhum. Yuslimu bihi jami'u ahlihi keluarga Islam kabeh kaum Islam kabeh Masya Allah luar biasa akhirnya teng Madinah hatta fasha sehingga sumebyar apa al-Islam akhirnya ya sariono Madinah niki dadi ngene napa ngene Islam Islam ramine teng Madinah lho wong Kanjeng Nabi ku diutus teng Mekah tapi ramine Islam teng pundi teng al-Madinatil Munawwarah. Wan. Summa qadima. Monggo kari-kari teko. Fiko bilin ing dalem taun sing abe teko minhum saking iku mau. Al-Ansar sing ahli al-Madinah. Wa mimman lan saking wong aslama kang Islam sapa man li bai'atin krana bi'at. Sapa sing teko diful ladzina tikelane wong akeh salafu kang padha dingin kang dhisik sapa ladzina akhire tengene tahun berikutnya jeng sing rawuh waktu hajian rawuh tengene Aqabah mboten cuma 6 atau 8 tikel mak tikele jeng tengandap wonten keterangan kanu salasatan wa sab'ina rajulan wa mar'atan. Ya Allah 73. Nggih napa ten? Ya Allah wakila kanu sab'in. Wagil yaziduna rajulan aw rajulan ila akhir ma hunalik min al aqwal.
karoh yana lo ngaji abad ono nanti jam mulai pinggir kakak nanti mulai pinggir ono ini yang lebu kosong bon ya. Jadi Islam sampai ramai teng Al-Madinah terus teng ini tahun sing sausih akhire padha teko meneh kathah krana apa dong tujuane krana bi'at teng Kanjeng Nabi ka bi'atin nisa'i kaya bi'ate pira-pira wadon yaitu bi'ate isine gak abe syirik, gak abe zino, gak abe nyolong lan sak teruse. Setelah ketemu Kanjeng Nabi lan bi'at terus marono endi mat suman sorofu mongko kari-kari liru aku mocong di fulladzina salafu berarti rolas ya wong 6 dobelare pinten kok kalih wel lah sing kathah niki nggih mengke niki sekedap malih ya jadi untuk tahun berikutnya yang datang dobelare 6 pira berarti dobelane rolas setelah niku teko meneh suman sorofu mongko kari-kari podo kundur sapa iku mau wong akeh yakni dhiful ladzina salafu summa ata mongko kari-kari teko mingko bilin ing dalam taun sing ape teko meneh sapa sabuna 70 wa najifun lan punjul wah moro kathah moro kathah ane kuwi nak dakwah iku aja putus asa jo pertama sitok loro barno kok tambah-tambah santri juga begitu kan teko telu papat sing sabar ditelateni tambah sampai tok 70 sampai niki delenah perkembangan Islam teng ini Mekah niku gedhe yo Sayyidina Umar masuk Islam niku waktu ke Mekah niku teselah kek 40-an wong nggih jadi waktu Kanjeng Nabi hijrah ilal Madinah niku paring pinten tiyang tok sing Islam nampak orang ana hukum wajib napa jihad dereng wonten mereka ini tiangnya tiangnya kapi. Akhirnya dok Madinah morokatah lagi ono nopo jihad. La ayyahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humrin. Naam. Qala fa bayu mungkum bi atsaba sab'una wa nayifun. Yukhfuna hali podo nyamaraken sapa sab'una wa nayifun. Bai'atahum ing bi'ati sab'una wa nayifun laylan ing dalem bengi. Oh, bi'ati bengi. Wa ni'mal bai'atu lan iku sak bagus-bagus opo bi'at utawi bi'ati iki sab'una wa nayifun. Jazau man bay'a fiha al-jannatu utawi balesane wong kang bi'at sapa man fiha ing dalem al-bai'ah iku al-jannatu iku napa surga iku surga jadi balasan biate niki napa surga mboten kok napa qala al muallif rahimallahu taala wa nafa'ana bih ay dukhulul jannah okay. Babu zikril hijrati utawi iki zikrul hijrati utawi iki kunutur hijrah ilal Madinah. Nalikane pun repot di Mekah nggih Kanjeng Nabi pindah ke Madinah. Tapi iki sedaya bi amri minallah. Lan critane keranten wong kafir mun kumpulan jom sepakat badhe mejahi sinten niki Kanjeng Nabi nampak wekdal niku daleme Kanjeng Nabi mun dikepung jom. Kalih pemuda-pemuda Quraisy nggo pedang kabeh karek nunggu medale Kanjeng Nabi. Tapi subhanallah nalikane Kanjeng Nabi medal sing daleme wong-wong sing ngepung sami tilem. Sirep kabeh yo. Diwacana napa niku awal surat Yasin. Delokan Quran niku yo. Indak nyono yo Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Kok iso kanggo nyirep. Ayo jam. Apa hubungane setuhne sira iku la minal mursalin karo turune wong niki. Olane ayat Quran niku duwe faedah kathah, duwe keistimewaan dhewe-dhewe, tapi aneh faedah niki kadang mboten wonten sambunge secara makna kalian ayat niku. Ana udan kepengin terang, mbok wacana apa tab
tabat yada Abi Lahab. Apa kaitan terangai udan kalau napa rusae Abu Abu Lahab. Waqi'ah. Ngerti sini kiamat roko. Lah ngoten. Kok jarene kangge napa nggarai lancare rezeki. Ah. Awal surat Al-Mujadilah. Nggarai gambange jodoh. Lah muslim dia aja nanti dong. Ha. Kok tak rungokno kok maca ayat iki tok ana apa Salim? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Niki jare kanggo nyepakno judu. Subhanallah. Dadi aneh tenan. Yasin disebut-sebut Yasin lima quriat lah. Yasin iku apa jare niatane wong sing maca. Di hajat apa waca Yasin. Lah niki. Subhanallah. Ini ingatan diwaca kanjeng Nabi, wong-wong do kesirep, Jong. Kanjeng Nabi selamat sampai tugi Al-Madinatil Munawwarah lan iki critane. Wa idh fashal Islamu bil Madinah hajara man yahfazu fi hadina wa azama as-siddiqu an yuhajira faradahu an-nabiyyu hatta hajara ma'an ilaiha fatarafaqo ila ma'an ilaiha fatarafaqo ila gharin bisawrin badu summartahala wa idfasha lan ing dalam waktu nesmu biar opo al-islamu islam bil madinati ing dalam al-madinati al-munawwarah ya tok tangi tong atok guga jom iman kita petok sayi hajaro hijrah sapa man wong yahfadhu kang reksa sapa man fiha ing dalam iku al madinah dinahu ing agamane iku man hajaro man yahfadhu fiha dinah qala wa azama lan sapa as-siddiqu sayyidina Abu Bakar as-siddiq ayu hajira ing yento hijrah sapa as-siddiq ing atase yento hijrah sapa as-siddiq faraddahu mongko nolak ing as-siddiq sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta hajara sehingga hijrah as-siddiq lan kanjeng nabi sehingga hijrah as-siddiq lan kanjeng nabi ma'an hale bareng ilaiha maring al-madinah fadarofako mongko kekancanan sobo as-siddiq lan kanjeng nabi ila gharin maring kuwa bisaurin kang tetep ing dalam gunung saur ba'du ing dalam waktu iku atau ing dalam sause niki lho ing dalam sause hatta hajaro ma'an ilaiha fadarofako ila gharin bisaurin ba'du ing dalam sause iki ono izin hijrah atau sausai melampahi hijrah. Sumartahala mongko kari-kari berangkatan. Jadi ba'du sausai yang dalam sausai wonten izin napa hijrah. Sumartahala mongko kari-kari berangkatan atau lungo kanjeng Nabi lan As-Siddiq. Jadi maksudnya ngeten to, nalikane Islam pun ramai teng Al-Madinah. Wong-wong muslim sing terus-terusan disakiti kali tiang kafir tambah dinane tambah masyakote akhirnya kali kena nabi wong-wong Islam diizinin apa? Hijrah mboten teng Habasyah tapi teng pundi? Teng Al-Madinah berangkat ngoten jeng nampak ceritane Umi Salamah kali Abu Salamah ya Allah waktu berangkat nang hijrah dialang-alangi lan sak teruse. Jadi Abu Salamah niku ambek Umi Salamah ambek berangkat, Jong. Umi Salamah dialang-alangi kali kaume kaoleh. Jadi akhirnya Abu Salamah ini berangkat dhewe. Bareng ngerti nak Umi Salamah dialang-alangi mboten angsal hijrah, kaum-kaume Abi Salamah ngerti ngeten iki ora terima. Anake Abu Salamah kalian Umi Salamah diroyok kali grupe Abu Salamah. Nampek krono diroyok-royokan tangane mlese. Jadi akhirnya Umi Salamah dhewean. Anak digawa keluargane Abi Salamah. Bu
bojo hijrah ilal Madinah, Ummi Salamah dhewean. Dhewean teng ora-ora sering teng ngene daerah Fatim utawa endi. Kepingin berangkat nyusul bojone gak wani dhewean nang sapurusé. Subhanallah, akhir sampai setahun kan. Gak anak gak bojo kan. Karenanya keliteng iman Masya Allah. Akhirnya ketemu kali setunggalipun tiang. Tiang ini kafir. Apa yang nanti ketemu dengan Tan'im jadi api nyusul buju ini. Orang pantas masuk wong wedok dhewean ayo tak terno, diterno. Dugi al-Madinatil Munawwarah. Jadi kisotul hijrah itu luar biasa cung dengan arti kathah akhirnya wong sing napa terus dipisah no karo keluargane, karo anake, karo dunyane. Tapi sedaya niku dianggap beriman, ringan kabeh krana merjuangno lan krana agamane sinten Gusti Allah. Lah niki jupi. Abu Bakar badhe hijrah niru sahabat-sahabat izin teng Kanjeng Nabi, mboten diparengno. Diundur-undur nampak akhir wonten izin hijrah, kemudian Sayyidina Abu Bakar kenyarengi sinten Kanjeng Nabi. Berangkat jong ora langsung tapi terus leren teng gua napa niki? Haur, delik teng mriku. Terus lagi berangkat terus no perjalanan mboten lewat jalan sing biasa. Wa ma ahuma amiru maula siddiq wa ibnu uraiki tin dalil. Kau bukan dah ni, baru rutin. Hah? Wa ma huma lan iku sertane Sayyidina Abu Bakar lan Kanjeng Nabi Amirun utawi Amir. Aslinya Amirun tapi karena wazan dicocok Amiru. Maula Siddiq yaiku budak pemerdekane Abu Bakar As-Siddiq wa ibnu Uraikitin dari lun litorik utawi ibnu Uraikit iku petunjuk maring dalan. Jadi sing duduhno dalan ibnu Uraikit. Senyarengi Sayyidina Rasulillah kali Sayyidina Abu Bakar Amir. Fa akhadhu nahwa tariqis sahili wal haqqu lil adwi khairu syakili tabi'ahum Suraqatu ibn Maliki yuridu fatkan wa huwa ghairu fatiki lamma da'a alaihi sakhatil faras nadahu bil amani idh anhu hubis tabi'ahum fa akhadhu mongko padha ngalap sapa Kanjeng Nabi kula kaya krungu lawan mobil dibuka kene ta dudu eh jopo taufik e menanti fa akhadhu mongko padha ngalap sapa Kanjeng Nabi lan Abu Bakar Amir ibnu Uraikit nahwa tariqis sahil ing arah-arahe dalane kisik dadi lewat pinggir laut wal haqqu utawi Gusti Allah ingkang hak iku khairu syaghilin iku luwih bagus dan sing nungkulno lil adwi maring musuh. Jadi mboten lewat jalan biasa tapi ngambil jalan pinggir laut. Lan musuh disibuk nomon mboten roh teng Kanjeng Nabi sibuk kali pekerjaane kali niki. Barangoten wonten pengumuman jom saking tiang-tiang kafir. Pokoke sapa sing iso nangkep Kanjeng Nabi dikai hadiah 100 unta. Jong atok iso dibuka jong atok. Tok kok nambah nyeleneh ngono ta iki. Nyeleneh gayane tok ae, tapi aja nyeleneh nek pas ngaji. Wis turu jong wala randa apa-apa. Paham yo, ana pengumuman, sapa sing iso nggawa Sayyidina Abu Bakar yo orang ngomong ya Sayyidina jong. Abu Bakar Muhammad ya begitu. Niki dikeki pinten jong? Per kepala 100 unta. Tiang-tiang semangat. Suraqah jong, delalang semerap. Kok ana bentuk kaya wong Muhammad ya wis menengae gak kondo-kondo koncone. Mengguri nyiapno jarane nggawa alat kaya tombak mbah pedang apa-apa. Gawe ngejar Kanjeng Nabi. Tujuane kepengin mateni sinten? Kanjeng Nabi. Tabi'ahum anut
ngejar, yakni andut yakni ngejar ing Kanjeng Nabi lan As-Siddiq lan Amir Ibnu Uraikid sapa Suraka Ibn Malik. Yuridu haling arep ro Suraka fatkan ing mateni wa huwa utawi Suraka iku ghairu fatikin iku ora iso mateni. Iku sak liyane wong sing mateni mboten saged. Mereka ini pihak cerita ini lama da'a semangsanin dunga no elek alaihi ingatasi Suraka sopo Kanjeng Nabi alaihi ingatasi Suraka sakot mongko ambles al-farosu apa jaran bareng wis ambles nadahu undang-undang Suraka ing Kanjeng Nabi bil amani kelawan jalu aman id anhu hubis id hubisa ing dalam waktu ini atau krono dikeker sapa ala Suraka anhu sang Kanjeng Nabi atau ing dalem wektune dikeker sapa Suraka anhu sang Kanjeng Nabi. Ngeten njong maksude. Suraka ngejar teng Kanjeng Nabi. Jane mun duki we. Duki cedhak Kanjeng Nabi. Meh ketok Sayyidina Abu Bakar wis nangis susah. Kanjeng Nabi tetep maca Quran. San guru mung sapa jejere atok turu pisan. Aduh. Falih. Manane ora bejo falih rumpung lambine, Jon. Betenan ya ana falih bajare ngoten. Eko jejere munip sapa, Jon? Diapit karo Abu Hasan sapa iki? Sapa? Sofi. Lagu lama. Sofi, tak angel, Fi. Kalau tak pindah jangan murah Sofi tapi sapi. Oke, Kanjeng Nabi mboten susah blas yo, tetep pancet maca Quran. Barang wis cedhak dongakno Kanjeng Nabi. Jedet Suraka ning langsung jong jarane ambles. Nampak metu keluke itu. Untung ora langsung mati. Gembor-gembor njaluk didongakno. Iso jalan meneh dongakno Kanjeng Nabi jalan meneh. Lho barang jalan kok iso dikejar Kanjeng Nabi meneh. Dongak namanya ambles meneh ngantos ping tiga. Barang wis tiga, njaluk aman, kapok. Wis engkok nak ana apa-apa wong ngejar sampean, aku sing tanggung jawab, aku engkok tak ngomong, Muhammad wis tak beresi. Nah, niki. Tenan wis akhire perjanjian dong. Balik Suraka kapan ketemu wong, khalas wis beres Muhammad wis. Jadi asline ape mateni saiki dadi keamanane sinten? Kanjeng Nabi. Tapi sebelum pulang, sebelum balik, mun dibisaro iki Kanjeng Nabi Suraka niki. Didhawuhi sing kirang langkunge, ya apa sok awakmu? Nak nganggo gelang atau digelangi nganggo gelange Kisra. Suraka kaget, wong ndek niki wong Arabi, yo ngerti wong Arabi wong badu, wong di soso wis. Mau alas, karena Yusuf yo. Wong desa sop gunung ngoten. Mosok iki kita pengen go gelange Kisra. Tapi iki sing ngendika Muhammad mesti bener e. Wong biyen wis ngerti kabeh jong, nek Kanjeng Nabi gak tau goro. Wis ngerti kabeh, ngerti nek dongane mandi. Jadi diomongi ngono iki teka-teki akhir. Iya ta. Subhanallah, dawuh Kanjeng Nabi dadi kenyataan setelah wafate Kanjeng Nabi yaitu waktu khilafah Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab. Sayyidina Umar prajurite maksud kula nyerang tengene wong Faris. Rajane Kisra menang jaran sak kata-katae termasuk sing dijarah gelange sinten Kisra. Sayyidina Umar akhirnya ngundang Suraka. Gelang niku dinggokno teng sinten? Suraka. Lho delok antung. Terjadine niki kalian dawuh Kanjeng Nabi itu berapa tahun, Jong? Dadi kenyataan. Dadi wong Arabi kaya raja, nganggo gelange napa? Raja terbayangno ya apa iki Suraka niki. Mergane Suraka niki akhirnya terus Islam, Jong. Jadi mulane wong niku mboten mesti cung molak-malike ati. Atiku kerasa kaya apa niku tibake saged malik dadi lemes. Wong iku brutalo kaya apa ya mungkin juga dadi tiang sae. Suraka kurang apane? Ape matene sinten?
Kanjeng Nabi. Hindun bojone Abi Sufyan kurang apane, Cung? Oleh geting tengene tiyang Muslim ngantos Sayyidina Hamzah wektal dipateni kali Wasyi niku atine dibendet kali Hindun dikemah-kemah. Abi Sufyan kurang ngopo, Cung, getinge nek Kanjeng Nabi. Tapi subhanallah kabeh niku dadi Malik akhirnya dadi tiang-tiang sing sae dadi Muslim kabeh. Mulane ora ono istilah putus asa itu enggak ada. Nalikane Kanjeng Nabi ditawari kalih Malakul Jibal. Malaikat sing ke gunung. Nah Kanjeng Nabi ngerso gunung niki apa diangkat karo malaikat dibrekno teng ngene tiang tiang kafir. Ayo. Kanjeng Nabi mboten kerso. Kanjeng Nabi dawuh, ya menawa-menawa Gusti Allah ngetokno min ahadihim man yu'minu billah. Sapa ngerti dari turunan-turunane wong kafir niku wonten sing iman. Tenan yo harapane. Kowe ngejak tonggo-tonggomu mboten berhasil. Ya sapa ngerti kok anake sing saged. Lah ngoten lho, Cung. Kala jadi mboten-mboten istilah putus asa yang dakwah itu terus maju mawon. Kita tugasnya nyampe no sing damel nurut sinten Insya Allah. Kula mulane mboten putus asa, Cung. Kados kaya kowe nuwakal Insya Allah kudu mboten. Sapa ngerti, Cung, setelah dua hari telung dino kok terus gelem sadar sing biyen tukang naik pager saiki sing jaga pa pager. Lah ngono ya, Cung. Gak ngono to, Cung. Hah? Sing biyen njaluk nak melanggar biasane naik pager ya lizam atau metundi kok sapa ngerti sing saiki dadi tukang jaga pager. Sing biyen musuhi sapa ngerti sekedar malah nyumbang semen lha ngoten. Hah? Dadi aja putus asa. Paham sare ono. Saiki ora apal alfiyah sapa ngerti terus regep dadine apa. Lama da'a alaihi sakhatil faras nadahu bil amani idh anhu hubis zikru mururihi utawi iki iku nutur lewati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ummi ma'badin kelawan ummi ma'bad lakin tak biru tu siloro telu papat lima enam pitu walu songo walu las catai biru ngajinan paling sidik. Ah, 40 20 masalah sedek-dekan nih mebar berarti. Qala al-muallifu rahimallahu taala uang dijak apik un kesusunan ae. Dan aku nyun sewu nak mangan masak dhewe ya. Enggak sana warung enggak sama tu ya. Iki mungkin kayak keamanan piring Lizam iki kirang maklum ya orang sing cukup mungkin tapi wis kayak kudunya dari dewi ke alam itu, ya sekalian metu kata lawang dibuka, nggih. Jadi orang kok kudu harus ada keamanan, nggih. Sampai jadi keamanan, awakmu dewi, jadi keamanan ibu cah. Sebagai aja alam itu, pamannya kata gak ditutup, ditutup ya apa apa kok dikunci, ya keren. Kunci terus, yes. Sampai aku njaluk bocah nengkini loro atau telun, Muslim, miftah, apa sih bagian nama tamu ya. Alallah, sepoknya dikunci, kok dikek belonjo, sopo perwakilan belonjo nak pasar, masak bareng-bareng, dinikmati. Kita kira nak penggawe, ini kira sentak woco. Mutola, ah, nampak apal, no, luar biasa ente. Kok pakai ini futuh ente, cari pangeran. Apalagi kok iso berkembang-berkembang, itu kan, kita barokah. Ya mat, kita kurung kitab di wacana jauh. Kawan, kalau di Mekah era tau ngaji, ya mat. Laki kita cetai. Anis kita syukur nanti. Iki orang tingkatan khulasah nuril yakin loh John. Kira di pada kira khulasah nuril yakin kelas limo. Betul ya kerhan. Aneh betul. Kelayak mat dengan paham niki layak dikawin untuk uang masya Allah. Enggak mas kawin niki. Zikru mururihi. Utawi iki iku nutur lewate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ummi ma'badin kelawan ummi ma'bad. Ummi ma'bad niku jeng wong wedok jeng Kanjeng Nabi pas menuju teng Madinah lewat teng omahe kemahe ummi ma'bad niki critane.
Marru ala khaymati ummi mabadi wa hiya ala tariqihim bi marsadi wa indaha syatun adarra al jahdu biha wa ma bihi kuwan yashtaddu famasahan nabiyyu min hadra fa halabat ma qad kafahu mus'a wa halabat ba'du ina'an akhara taro kadaka indaha wa safaro. Meru lewat sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan Abu Bakar lan Amir lan sita emang siapa jang? Ibnu Urey ket iya jang. Ya Allah, ala khaymati ummi ma'badin ing atase omah kemai ummi ma'bad. Wahia utai khaymati ummi ma'badin iku ala tariqihim. Iku ing atase dalane Kanjeng Nabi lan Abu Bakar ila akhirihi bi marsadin ing dalem panggonan nginjen-nginjen. Maksudnya ana apa? Al mawdhi' alladhi yursadu fi. Jadi tenggene tempat sing digawe ndeloki wong sing lewat. Wa indahalan iku ing dalem sandinge ummi ma'bad syatun utai wedhus. Adarra ingkang melarati al jahdu apa payah biha kelawan iku syatun, biha kelawan syatun, masyakot nemen kurus. Kanjeng Nabi perso ana wedhus kurus gak metu susune gak metu apane. Wa ma bihalan ora ono iku ing dalam syatun kuwan utawi pira-pira kekuatan. Tasteddu kang dadi kuat apa syatun kelawan iku kuwah. Jadi weduse ganti kekuatan. Jadi akhirnya keri jong tengok-tengok omah gak melu dingon, mergane banget kuruse sakit jong kakean gambile ngoten. Berarti iku wedhus duwe susu napa mboten? Maksudnya metu susune mboten? Mboten, gak ana susune. Anane wadahi susu tok tong, tapi kosong. Akhirnya Kanjeng Nabi sanjang hal biha min labanin. Waduh, cari ummi ma'bad, iya ajhadu min dzalik, yo gak ana wong koyo ngoten. Kalih Kanjeng Nabi terus diusap, famasahan nabiyyu min hadra. Mongko ngusap sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minha sangking iku syatin abdur'a ing kapur. Kapur ini jeng ada susunnya diusap karo Kanjeng Nabi. Lo kok tiba fahalabat makot kafahu mus'a. Fahalabat mongko ngedalakan poan, ngedalakan su. Asmana ini ngepoh halabah. Ma ing sopo isi maunopo asyah ma ing perkara kot kafahum kang teman-teman nyukupi apa ma ing Kanjeng Nabi lan As-Siddiq ila akhirihi nyukupi wus'an ing kekuatan wa halabat lan ngedalaken susu atau ngepoh apa syatun ngebekei apa syatun ba'du ing dalam sausi halabat ma kot kafahum ina'an ing wadah akhara sing weneh ngepoh lho ngepoh ngerti ngepoh sambil ngedalaken tenggene susu sing nampak ngebaki tenggene wadah ngetokno. Ya Allah, ngedalakan susu. Sampai inaan ing wadah akhara kang weneh. Taroka ninggalkan jenabi zaka emengkono inaan akhara indaha ing dalam sandingi umi ma'bad wasafarolan tindaan sopo kanjeng Nabi. Jadi ceritane umi ma'bad ini diwedusung tapi kuru gak ada apa-apa nih. Lu barang diusap kali Kanjeng Nabi kok medal susune diunjuk kali Kanjeng Nabi sak rombongan lantas turah sak wadah ditinggal kali Kanjeng Nabi kangge umi ma'bad lan keluarga nih.
Lah waktu niku, Cong, bojone Umi Ma'bad gak ono, sing ini Aksam gak ono. Akhirnya dugi, barang dugi roh susu kaget. Konti niki susu. Iya, bahasa maturnya dari ke emah niki leban. Iya, Cong, leban niki dari ke emah. Konti mat susu iki. Dijawab karo Umi Ma'bad, marrobina rajulun mubarakun. Min apa min halihi kada wa kada. Oh, mau ana wong mubarak barokah. Jadi wong zaman jahiliyah ngerti barokah. Kok jahiliyah iki Umi Ma'bad darane Islam lho, wis ngerti barokah. Sifate ngeten-ngeten. Akhire jare bojone Umi Ma'bad jae terangno aku sifate piye, sifihi. Diterangno karo Umi Ma'bad. Cepet, Cung. Roh Kanjeng Nabi pisan didelok jedet-jedet-jedet tek roh. Langsung saged nyifati rajul zahirul wadha'a ablajul wajhi hasanul khalqi lam ta'ibhu sajlatun wa lam tuzri bihi sa'la wasimun qasimun ila akhir sifat sing ditulis sing lho Cung. Ha tulisan iki lho Cung. Ning ngene lawang sifatun nabi lho Cung. Ha iku kalame sinten? Umi Ma'bad. Iku khasiate gedhe Cung tak kandhani kowe. Kula imut Abu ya rahimallahu taala niku nulis sifat-sifat sing diterangno Umi Ma'bad niki terus kali Abu ya ditulis apik kaya ngoten niku terus dikake apa lami ating kadang sida kok sae ngoten niku faedah ageng kangge keselamatan paham nggih mboten niku tok lane teng omah niki tiap pintu kula tulisi nggih niku ana mat niku khosoke sapa sifatun nabi sedoyo la iya. Nah niku sing ndawuhaken nggih kata-kata ni sinten iki Umi Ma'bad subhanallah wong wedok iku cung ya nak roh wong pisan langsung iso nyifati wedok nambah saiki ngoten sak seliweran sediluk ngoten ya apa Mbak Kang Mazza rajulun hazilun nahifun laisa ma'ahu lahmun tawilun naumuhu sak terus e nak turu suwi niki awake kurus tapi mangane kata niki mergane cacingen ila akhir komplit. Nah, mun nggih niki jenenge rajul mubarak. Zikr wusulihi utawi iki kunutur tumekane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Quba. Suma ila al-Madinah, monggo kare-kareng mari-mari Madinah al-Munawwarah. Ya Rabb, yassir lana ziyaratahu wa ziyarat al-Madinah al-Munawwarah. Ya Allah ya Rabb, kemungkin rombongan kabeh sapa Alawi itu. Hatta idza ata ila Quba'i nazalaha bisadi wal hana'i fi yaumil itsnain li sintai asyra min syahri maulidin fa ni'mal hijra agama arba'an ladaihim wa tala' fi yaumi jum'atin fa shalla wa jama' fi masjidil jum'ati wa hiya awwalu ma jama'a an-nabiyyu fi ma naqalu wa qila bal aqama arba asyra fihim wa hum yantahiluna dzikra hatta idza ata sehingga nalikane rawuh Kanjeng Nabi ila Quba maring Quba Kanjeng Nabi rawuh sik ing teng Quba kan nglewati Quba Jong jadi nak ape teng Madinah niki lewat pundi lewat Quba saat jadi mlebu Madinah lewat Quba hatta idza ata ila Quba wong-wong apa al-Ansar mbonanu Jong menunggu-nunggu kedatangane Kanjeng Nabi nampak kepanasan balik orang rawuh-rawuh ila Quba maring Quba nazalaha bisa'di mongko manggen sapa Kanjeng Nabi ing Quba bisa'di kelawan bahagia kelawan bejo wal hana ilan enak Kanjeng Nabi rawuh nglewati Quba leren kriyen teng Quba bisa'di wal hana fi yaumil itsnain ing dalam dina Senin. Jadi mlebu Quba niki dinten Senin, Cung. Lisin te asyrah ing dalam rolas min syahri maulidin
saking bulan Maulid, yaitu Rabiul Awal. Subhanallah. Fani'mal hijrah, mongko iku sak bagus-baguse apa hijrah utawi iki hijrah Kanjeng Nabi menyang Al-Madinah. Kanjeng Nabi teng Quba niki ngantos pinten dinten aqoma arba'an. Mukim Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi teng pundi niki teng Quba arba'an ing dalem patang dino. Kanjeng Nabi mukim teng Quba teng kene Bani Amr bin Auf wonten patang dinten, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Terus Kanjeng Nabi bangun masjid sing usisa ala taqwa. Sing ngantos samangke terkenal jenenge Masjid Quba. Sing disebut-sebut sapa wonge salat teng Masjid Quba 2 rakaat niki ganjarane padha karo ganjarane umrah. Aqama arba'an ladaihim wa tala'a fi yaumi jum'atin, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ini tidak cuma ya. Jadi kan Nabi niki tengene Quba pinten-pinten, Jang? Sekawan ya. Manggen teng dalem sinten? Hah? Kulsum. Wakil teng Sa'ad. Wallahu alam. Sekedap pula tu. Kala wa tola'alan isi mau madhab Kanjeng Nabi, keluar Kanjeng Nabi, madhab Kanjeng Nabi fi yaumi jum'atin ing dalam dina jum'ah. Kanjeng Nabi lajeng teng dinten jum'ah ninggalkan Quba, berangkat saking Quba. Tola'a manane ay akbala atau kharaja, medal Kanjeng Nabi saking Quba fi yaumi jum'atin ing dalam dina Jum'ah. Fasolla mongko sholat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa jama' fi masjidil Jum'ah, lan Jum'an sapa Kanjeng Nabi fi masjidil Jum'ati ing dalam masjid Jum'ah. Kanjeng Nabi Jum'an pertama nih tinggine masjid sing tinggine Bani Salim bin Auf, yaitu teng jerone Wadi Ronuna. Jadi niki kawitane Jum'an yang dilaksanakan teng Madinah. Jumlahe sing melu Jum'an 100 waktu niku, Jum. Niki mulane niki fasalla mongko salat Kanjeng Nabi wa jama'alan Jum'an Kanjeng Nabi fi Masjidil Jum'ah. Wa ya utawi hadhil Jum'ah awwalu ma jama'an nabiyyu, iku kawitane oleh Jum'an sapa Kanjeng Nabi. Mestine dong jama'ah iku tasdid, tapi ukrana wazan diwaca wa jama'. Fima ing dalam perkara naqalu kang padha nukil sapa ulama ahli sirah. Jadi niki pertama kali Jum'an sing dilaksanakno Kanjeng Nabi. Wa gilalan diucapaken apa pengucap bal aqoma balik mukim Kanjeng Nabi arba asyrah ing dalam 14. 14 napa niki di dina fihim ing dalam ahli Quba. Wonten sing mestani Kanjeng Nabi teng Bani Auf tadi patang dina ning Quba, wakil apa enten niki 14. Nggih, teng ahli Quba teng Bani Auf tadi. Wa hum yantahiluna dzikrah, wa hum utawi ahlil ilmu bisyar, iku yantahiluna iku podo condong sapa ahlu siar ahli sirah zikrahu, podo condong podo milih ing nutur ikilah kaul, yaitu kaul sing darane mukime pinten iki 14 dinten. Dadi intine Kanjeng Nabi sak dereng dugi teng Madinah mampir teng pundi teng Quba pinten dinten 4, wakila pinten 14 teng Masjid Quba Kanjeng Nabi damel masjid. Lan Kanjeng Nabi terus jinten Jum'ah berangkat menuju teng Madinah
tapi dereng ngantos teng Medina Jum'an tenggene ronuna, yaitu teng Masjidil Jum'ah ngantos sak mangke terkenal. Paham nggih? Nah, niki perjalanane Kanjeng Nabi. Wa huwa allazi akhrajahu syaikhani lakinnama marra minal ityani li masjidil jum'ati yawma jum'ati la yastagimu ma'a hadhil muddati illa 'alal qawli bi kaunil qadmati ila kuban kanat bi yaumil jum'ati. Wallahu a'lam bi yaqfihi.